Sang Pati Sigra Anata baris nyawi digumala dampyak gumregut lampahe Inarum prapyawa tanganggati kumalaranga bai soraeku moro yo cipta budaya krim budale prajurit kuda terus agem prang lu maju nuju malagan swara cambukan nitir kaya ing antariksa pecut samandiman berat rasa ngatomo sorak gumuruh rame anget bae sak jroning alun-alun cipta budaya ger kula padha sing ati-ati yo krimping budale prajurit kuda terus agem prang lung maju malagan swara cambukan nitir kaya ing antariksa pecut samanti mangan berat ayo longger sesarengan kalian putra wayang cipta budaya Mas Bandi Mayang Sari ayo lo wis oh ha yo ya oh kaya mangkene manayu sing ati-ati ge kaya ngapa ulang katring glaning dening para satriya kembar jangkep kanging sekawan man wis lho Mastio ayo pinarak yuk kaya mandene ayo
Masasot. Wah mayang sari. Wanggah pening gero haop. Sing hati-hati. Sesarangan nenggi para sesepuh Bobo Slamet kalian Bobo Jarwo. Yo. Para prajurit Cipta Budaya samya maju ye. Ho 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 Ayo lo. Go. Awas. Hop. Oh, oh. Budale prajurit tampa cuma gagah barisane budaya terus maju maju ing palaga aja lirmo atune tumaga Pak Poniran rawuh matur sembah nuwun rawuh kanca-kanca sindeman weh ya iki lho masyarakat kanca-kanca budaya Mas Haji dan juga Mas Bagus matur nuwun Mas Tio asih monggo-monggo Pak Agus hei
Ayo Dek Aini. Ayo Pak Tri. Bergoyang bersama Dipto Budoyo. Aheo. Sing gede pangapuranku, kanggo mas kepucanku, jajan longatiku. Sambungku mewanci dalu, rupit dosanemu.
goyang bersama Cipto Budaya. Sesarengan bola kopi konco-konco YouTuber Mayang Sari Audio. Ayo goyang kiri, goyang kanan. Ayo lo Mas Sutri.
cemburu tresnaku iki hanya untuk dirimu wis ra ana wong ayu kejaba mung sliramu mergo dirimu paling istimewa bagiku aku ngakoni salahku mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu janji mer ora bakalan budaya kula wis padakno sing ati-ati ya gerwa satriya kembar cacahe ana 5 man ana 5 wae ayo yuk op wah wah ayo siji diaturke ger kaya ngopo iki lho wah ya